Aji menungso urip iku sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Ya ora sa ilmune wong iku tatkalane mangucap lafaz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa menep ing driya. Walangir kabeh sira anak putu Adam. Muga sira dadi manungsa sejati-sejatine manungsa. Manungsa sejati ateges bisa ambedakaken sifat ira tumrap jalma liya lan raja kaya. Tumrap manungsa lan hayawan. Yen dadi manungsa sejati iku ya bisa milah ya bisa milih. Ananging ora bisa melehake. Bisa ngakoni salah kendel rumangsa salah. Sing diarani wong sakti iku dulur. Eling dengan kata-kata indah ini. Sing diarani wong sakti iku. Sing diarani wong sakti iku dulur. Sing diarani wong sakti iku dulur wong kang sabar Allah. Yaiku sabar ngalah. Ojo betiteten atine. Ojo ngamukan sing ajer